Nonton nondi ya iki. Dolan apa sekolah ya? Ora ono wong. Wah, ngantuk. Naik gawe kopi. Ngantuk. Ini panas. Seger. Karo ngenteni iki Ginton. Paling dolan karo kancane. Ini kopi sih. Seger iki. Panas. Tuh. Panas, panas. Panas. Panas ya. Seger kopine. Malah ra ngantuk. Tapi kok panas ini dengan tadi? Kapan nih? Di Lampung ngadem. Ngadem. Ini malah panas. Yo men ra ngantuk dik. Enggak runtuk kok iki. Kayak nondi. Hah, ya wis lah, ngombe sik wae. Opine lur. Assalamualaikum, Pak. Video. Ora kae. Wah, kita. Aduh, Pak kakiku, Pak. panas. Kok ngendi lan? Kau biasa cah cilik kan dolan. Oh, kok mancing apa kok ngendi? Seko bal-balan. Oh, bal-balan. Karo sapa wae? Bal-balan karo Bimo Zidan. Hmm. Nah, Ali. Oh, nak ngono. Enak itu. Seger. Ngomong sore-sore gawe kopi ngopo ya, Pak? Rambut bengi wae. Lah mau ngantuk balik mau mumpung kan begadang, mau bar metu. Wah, Dene ngantuk terus ning mburi gawe kopi, tapi iki kopine iki panas banget ngene iki to. Suwe le ngombe. aku rati salah sini ya, Pak. Ben ra panas. Ya tenane ben ra panas. Tenan. Piye iki solusine? Kene rajane kopi kok. Woi. Aku buat dikandani carane solusine men cepet adem saka panas. Oh, sikik tak cipok. Sesuatu. Antenane. Apa iki? Susah, Pak. Sila. Lah apa iki to? Sik panas banget ya. Iya, Ngomongnya ngerti obat penurut nganu men kopine cepet adem. Iya. Lah apa iki to? Kuwi obat penurun panas. Apa iki parasetamol? Heeh. Lah kok mbuke parasetamol? Iki kan aku lara tuh panas. Oh. Aku makan paracetamol iki langsung mari makane kopi tak kai paracetamol ben mari. Walah